Kanggo Bos Yuda putrane Keding, Mimi Haji Tarwini. Kabu dalam Bu. Kanggo Mimi Haji Carini Nok Cinse. Nok Nisa sing anak Kalimantan. Minangga Wok Taman Sari Lea, Mimi Haji Carini, Mimi Haji Carini, Mimi Haji Carini Nok Cinse, Mimi Haji Carini Nok Cinse, Mimi Haji Carini Nok Cinse matur kesuwun. Lamun arep rumah tangga bebeneran, aja nganti awan bengi kenuyuran. Paling esuk cangkeme mampu minum Nok tengin. Alasane pemuda kerupak diajak batur melekan sing duwe wilayah. Pemuda kerupak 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 sing duwe wilayah. Pegat balik sampai wis entok talake. Kula terima poket tekan kuduhune. Balen maning kami tuan rumah pokat kaya sing gede. Tetep bae sering nyiksa nikmati. Pemuda kerupak sing duwe wilayah. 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 Kangge Bapak Agus sareng Ibu Tarina keluarga. Bos Gandrung Kapiluyu, kanggo Acung Robi Bos Pegagan. Minangkane Bos Matria saking Cirebon Pegagan. Mas Raden Budi Prasetya sing duwe bolak balik. Lara ati pengen sing bunuh diri. Priwen keturunan sing ditinggal kari. Sapaan? Nok Mila, Nok Mila, Nok Mila. Kanggo sapa Nok? Nok Ica. Ora tahan Nok Ica nanggani penderitaan. Dileng Nok Ica selalu ugal-ugalan. Sobakan maringi nume lan ugal-ugalane senang rapat. Ingatan keturunan Aku sapa anak JAA. wis gede Anak kerupak sing wilayah. Anak kerupak sing wilayah. Pegat balik Anak sampai wis Anak kerupak sing duwe wilayah. senang rapat. Kula nerima senang rapat. Poket tekan kudune. Anak Mimilana. kerupak sing duwe wilayah. Kalen maning mimilana. Poket kaya sing dingin mimilana paling Anak eman. kerupak sing duwe wilayah. Tetep bae sering nyiksa nikmati. Nok Ernika, Nok Ernika, Nok Ernika, Nok Ernika, Nok Ernika. Ayo Nok, siapa Nok? Bundai Adit. Hah? Oh, bundanya Adel. Bundanya Adel, wadon ya pokoknya tulana. Bunda Adel. Acung berapa? Acung berapa? Acung berapa? Apa JA? Bocah rupa, bocah rupa, bocah rupa. Priwet keturunan sing ditinggal
bocah kerupak sing di wilayah bocah kerupak Bakal di wilayah bocah kerupak sing di wilayah bocah kerupak Nok Ica paling sayang Nok Ica Indah senang rapa paling enak pegat balen Dede Nopal paling eman Dede Nopal Kula terima TP Nopal pokat Dekang kudu sing duwe TP Nopal bocah kerupak Leman anak-anak bocah kerupak sing di wilayah sing dingin Nok Ica tetep baik gawe iksani batin Lopina sing duwe TP Nopal mangga agesi ayah dia sing ana di Taiwan bocah ayah dia kerupak sing ana di Taiwan Mas Raden Budi Prasetya ayah dia sing ana di Taiwan ayah dia sing ana di Taiwan ibu sinten ara ati seneng kian pengen sing bunuh diri seneng kian priwen keturunan apa teteh sing ditinggal kari seneng kian Nok Ertika Nok Ertika Nok Sari sing duwe jarum suntik ora Bocah kerupak. tahan nyegani Setan pojok sing di wilayah setan pojok sing di wilayah anak rupa setan pojok sing di wilayah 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 lamun arep setan pojok sing di wilayah anak-anak rupa aja nganti setan pojok awan bengi keluyuran balik esuk TP Nopal setan pojok sayang TP Nopal alesane Nok Ica diajak bocah rupiah sing di wilayah Nok Ica setan Lopina. pojok Ayo Nok Sari pegat balen Nok Sari sing duwe jarum suntik bulan rima bokat sampe Nok tekan Setan kudune pojok. Mama Alpati sing duwe Polandia Bocah Aleman. rupiah setan pojok sing di wilayah setan pojok sing di wilayah setan pojok sing di wilayah tetep baik setan pojok Nok Sari nyiksani batin Nok Sari sing dua jarum suntik Nok Sari Nok Matur Sari kesuwun bocah rupiah sing di wilayah